Kiai Mansur inget ya, sumpai bibit yang menusa kelawan sumpai bibit yang para jin sampai ning akhirnya zaman isun bakal ganggu ning wujud yang manusia. Dudu ganggu ning masalah keimanane, dudu ganggu ning masalah ketakunane, ananging ning lebakien isun bisane turun ning ampah bakal pitakonan kelawan calmane manusia. Arep takonan apa? Arep takon apa? Iya. Lamun sira bisa jawab pitakonane isun los babadan alas Bandung kanggunang pemukiman pesantren ada sampean. Tapi lamun bisa jawab ning pitakonane isun nyah saking alas Bandung. Mansur Apa? jarek singarane Kanjeng Nabi Adam diusir saking suarga gara-gara digoda gara-gara pengaruh yang setan. Bener? Ya, dedeng kota setan waktu kun arane iblis ijajil janatullah waktu kun Waktu masih manggoning suarga ijajil tapi setelah janatullah diusir sing suarga diupai gelar ijajil laknatullah gara-gara orang nurut perintah Gusti Allah. konon ya Iya. ising dari pitakonane isun lamun to bener ijajil laknatullah sing mempengaruhi nggodaning imane Nabi Adam sampai diusir saking suarga. Lantas siapa sing mempengaruhi ijajil laknatullah bibitane ning setan. Jadi para setan ini sejatinya setan-setan dendam. Bibite iblis laknatullah diusir saking surga dendam. Dendame Apa Gusti Allah berfirman, wahai iblis, sira benjang akhirin zaman dari penghuni neraka. Iku karena diusir saking surga gara-gara goda anak putu Adam, gara-gara orang gelem sujud ning Bapak Adam. bangsane kita je bakal manggone di neraka mangsa kerasa panasa sebab apa baka bangsane kita bangsane setan diciptakan saking geni sedangkan neraka cuman isine geni jadi geni karo geni beli bakal bisa perlaya isine. Beli kita mah yakin lagi ngomong bener-bener kau sedih keblak dadan sampai lara sampai leger pasang besi-besi ya itu masalah masang besi-besi ya. Dendam pribadi apa karo kita Kaki Mansur salah apa dosa apa kita kelawan sampean Kulit ketemu karo kulit lara beli jare sampean. ya lara Jare sampean geni karo geni ketemu ora lara. Singaran geni ku macem-macem. Ana geni kerekan, geni kompor, geni gas. Ana maning geni las, ana maning geni neraka jahanam, neraka wel. Jadi panase mau iku pada baik. Sekalipun kulit karo kulit ketemu sampean disabet di lara, pada bela men sampean manjing ning neraka. Karena Gusti Allah duwe sifat kun fayakun, bisa terjadi. konon dia Iya. kun pembelaan sira Iya. Kiai Mansur itika desun bangsane ningguriam bangsane doma cuman sawiji tinggalakan alas Bandung aja sampai dibabat habis kanggonang panggonane bangsane manusia. Perjuangan nuju dening kebaikan merupakan jihad fisabilillah. Perjuangan siar Islam aja maning lerane patine swarga ginawi ayu. Gelem minggira, ora gelem minggira tak tantang makhluk kang sempurna, makhluk kang paling istimewa, kejaba anak putune Bapak Adam. Pinasti kelawan kematian sira Mansur. Lamun kene bacek apa sing bakal dumadi kelawan hadapan sira. Lah, ulah kang keceluk Kiai Mansur wong sing terpandang santri geledegan tapi bagi aku dulu penasaran sama turun mati di Kiai Mansur koyak konon ya. Iya, kampret. ulah Icip-icip beda panas. Kiai Mansur, ingat sapa ning hadapan sira bibiteng bangsane jin sing ana ning alas Blendung ning saat saiki bakal apa sing terjadi.
Hati-hati Rama Guru. Jagat peteng mendung peteng. Ajiku bangsa Guria Pinastia mawujudan ya Ya Allah. Atas Rama Kiai. Berarti jelas Arab ngayoni manusia. Ayo para setan, para dedengkot, lamun iku kang adi pinajamu tak imbangi kesaktian setan. Bismillahirrahmanirrahim. La haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Ya buah. Rasa penasaran dengan kemampuan Kiai Mansur. Cacak coba kau timbangi ya Bang. sawangan Kiai Mansur acak ini mata nila sang alam kegelapan sadat berkayangan. Yap ya. Ayo Ger, Ayo Bang. coba ilmu nirang Ger, hadapi Ger. Ayo. Rama Kiai Cokotan sih. nyuwun pandongane. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. La tudrikuhul absaru wa huwa yudrikuhul absaru wa huwa latiful khabir. Allahu akbar. Ya. Eman gede awake metune ning ngesor sira. Licik Rek, jangkung, maju kok. tenang urusannya kula haring baksi manusia mah. Wow wow oh alam wait. Ayo hadapi. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wamtazil yawma ayyuhal mujrimun. Allahu akbar. Yut Gede wonge baik. Bolem sira. Lem. Secara kanuragan wis diadepi bangsane manusia.
Ayo minggir. Arep nglanjutaken babadalas blendung sentiki arep gawe pesantren. Ayo minggir. Sur, kadigjayaan saimbang antara manusia kelawan bangsanya kita. Siji maning mangsur. Apa kun? Dudu nyipat apa-apa. Secara fisik durung diuji. Kayak apa kelincahane bangsane manusia, kayak apa kelincahane bangsane setan. Tapi ingat Mangsur, wong kene ki seneng geger-geger ribut-ribut. Le, Ora seneng wong kene men ribut-ribut. ora Aja geger. Aja ribut. Biasa ribut dewek ning tanggul. Dia dikagurakan. Anak Mimi Siti Juleha. Siapa kono, Plan? Ya aku. Yang Anak Barini kono. cantik temen, Plan. Ngarian. Di Cina ayo nak. Cina. Para santri, aja beti para santri. Diprayogani para santri. Robot. Aju nak. Ayo, saksi majelis santri.
Adep ya.
Kitiraning dhuwur gunung ning wite Nagasari mamai kayu bos TKW minangka bos kardus saking bojong dewek kaya deno ponde deno acal sadewo minangka neng ayo pasadewe kang mirengakeun kang lebih gaul kang ditembangi bundal begaul minangkane saking mundak jaya dewe eling-eling makang eling-eling mumpung ning dunya aja ilok nutugi nafsu. Masya Allah. Alhamdulillah ibu ya. Nok, Sari, Kula kaya-kayane sedina lorokien ndeleng raut wajah awakmu rasa kenang beda. Sebenarnya kanjeng ibuku ngerasa kenang keder kene no. Kita wong loro iki tugasnya dari dukun bayi, profesi iki dari dukun bayi. Ananging sing sebenarnya Ibu Minten karo Noksari menenge ananing sepinggire alas centigi. Cuman kaya-kayane sebulan durung ana pasien sampai keder diri yang Ibu Minten langka maning mata pencahariane cuman dari dukun bayi. Anaknya lamun langka wong lahiran harap mangane sing endi no? Apa maning awakmu weru sing dadi bapaniraku ora bisa mula gawe. Boro-boro mikiraken anak karo rabine aku mangane sing endi. Pegawai aku turu bae. Tangi turun jaluke mangan. Minumin jaluke wedang manis. Langka maning sing mikiraken kanggo mangan lan pekayas. Cuman ibu kelawan awak. Dakat semono sing sabar no. Sing ikhlas. Gapautan maning leleran lakonana urip kang sabar lan kalane Gambang acal sadewo maluran prangko kaya deno sareng kang lebih gaul bundal lebih gaul bating adoni kanak seni justru ning lebakian ibu renteg ning batin kaya Dene Sari ki sebenarnya ki ngerasakan prihatin bu. Sing dadi prihatine apa? Ya jareka pintere wong ngomong ari wong keturunan iku sambung watang kang putung. Arepan sapa maning sing nerusaken ibu lan bapak sambate ning sapa maning. Yen ora si keturunanku cuman Sari dewekan. Anak semata wayang mung siji-sijine. Ya anune mabu ora ina Sari kuya
mana meneng loroni pegawean. Ceredek masare ku pengen bantu ning wong tuaku. Pengen ngrewangi ning ibu sareng bapakku, Bu. Tapi ya priwen maning. Arane gak ora gampang, Bu, gegulat pegaweanku. Sing dijaluk kaya dene ibu ki aja bosen. Ya ngedidik, ngerawat sari wiwit cilik tumekang gede semene, Bu. Sari, Kula ibu. memang benar ucapannya awak. Sing dadi keturunan Minang kene penyambung watang kang putu. Emboknya dukun bayi ya anaknya jadi dukun bayi. Anaknya dudu sesederhana kuno. Tugas dari dukun bayi. Anaknya ada maksud sing tertentu. Tentunya amakmu gang rasna. Wis ngawerui. Apa tujuannya bisa nih ibu karo awakmu kudu dari dukun bayi? Mama lura pranggong, mama lura tawang sari dewe serangkang begal aja nami udara sini ya udara sini ya udara sini sikit tempat. Tapi tetap artine dirine sari iki ora lepas ngucapaken matur kesuwun sangat ning ibu kalian bapak. Artine ngerawat sari wiwit cilik tumekang ngumpak ning masa remaja. Pegaweane ibu dadi dukun bayi. Menurut kula mabukun ku pegawean sing mulia. Nulung uwong, bantoni uwong. Tapi rentek ning batine sari. Apakah sari kubu bisa tak indane nerusaken bakate ibu dadi dukun bayi kubu? Ai, ya kudu bisa. Lamun awakmu ora bisa nerusaken profesi kanjeng ibu, ora bisa nerusaken dari dukun bayi. Kita pada arep mangane apa? Ibu awakmu kelawan bapak arep mangane apa no? Sebab kita ki keluarga, duduk keluarga sing sederhana. Duduk semata-mata nyelametaken wong dari dukun bayi.